Ngersakaken lagu napa? Lurahe menika. Niki? Menika. Oh, menika. Oh, Pak Lurah cerak-cerak Mbak Yuku. Anu duduknya jejak saja, jangan miring-miring gini. Nah, cakep. Ngersakaken lagu napa Pak Lurah? Napa? Ya Semar. Bapak Care ngersakaken lagu napa? Oh, Caping Gunung. Apa? Caping Gunung. Caping gunung. Caping gunung nggih. Ya manut. Protokol ngersakaken ngampil mike nggih. Ora oleh. Nggih. Lagun caping gunung. Caping Gunung. Matur. Mboten sah dijenggleng nggih. Jenggleng, Pak. Jenglengaken. Jenglengaken, Pak. Nggih, ya ya. Oh, jenggleng. Nanjake MC 110 lho. Larang lho mangsane. Ya. Tak minum dulu. Minum dulu. Siap. Dijenggleng ya, Mas. Ya, Cek oke. cek. Urut ya, Mas, dijenglengi kabeh ya. Sing penak ya, Mas ya. Ya. Sing gayeng ya, Mas ya. Ya lah. Golek pasaran lho. Ya. Pasaran nanti terus. Iya, ya Mbak, Dek Ajeng. Saben bengi nyawang. Kosek ya Mas, kosek sabar. Sabar. Golek pasaran nek urung wayah jenggleng ya aja dijenggleng. Iki jane cacat kok sak kabeh to, Jer. Kene barang melu cacat, dimirengne, gleng ngono lagi. Alah ora. Piye? Kowe mesti cacat kuping. Coba tak takoni, jenengmu sapa? Ini Omahmu ngendi? Jembatan. Lho, iki tengen, atin tak mikir. Jenengmu sapa? Atin. Omahmu ngendi? Kayangan. Gaweanmu apa? Nyanyi. Lho, kuping cetha, coba kowe. Jenengmu sapa? Lina. Omahmu ngendi? Palur. Gaweanmu apa? Nyanyi. Wis Oh. Lho, budek to kowe. Budek ngono kok ya. Coba Heni. Kowe kok Wis kowe, Heni. eh? Tak mikir. Jenengmu sapa? Heni. Omahmu ngendi? Gimana no? Lho, cetha. Jenengmu sapa? Atin. Omahmu ngendi? Kayangan. Gaweanmu apa? Nyanyi. Ayo kowe. Jenengmu sapa? Lina. Omahmu ngendi? Palur. Gaweanmu apa? Nyanyi. Sang. Eh? Lho budek ta kowe. Lah kok ngono ya aku. Kudu tengen. Ora saiki masalah pengetahuan. Tak Piye? dare sampun anu nggih, sampun nggih. Wis. Nyun sewu lho nggih, Pak, nggih. Ah, tak ngapurane piye? Saiki tak takon. Heeh. Telek sapi jenenge apa? Letong. Telek pitik? Lho. Oh, iki lensung. Telek pedes? Sindril. Ah, tukang urut kene desa geneng kene. Ya sapa sing ngerti? Lho ya kudu ngerti. Ya ora kenal kok ya. Oh, ora ngerti ta? Heeh. Ora ngerti ya. Lah apa? Mergo nek pikiran wis ne telek tok. Dadi nek tukang urut geneng gak mungkin. Tak takoni kok kowe. Piye? Misale, kowe ning ngarep omah, enek sapi nglethong ning ngarep omahmu mbok tunggone mbok tinggal mlebu. Ya tinggal mlebu. Arep kok piring mesti. Abi piring. Pengen marah tau ngliwet. Angene. Kowe ngerti to, Cer? Gak bakal mau letong. Cer. Iwak pitik kabeh iwak tikus enak endi? Ya enak iwak pitik. Iwak pitik karo iwak tikus enak endi? Ya enak iwak pitik. Dadi wis tau mangan iwak tikus. Dadi mangan iwak tikus. Ya wong mudheng iso bandingke. Ya. Piye? Lah ya Pak, tikus lho Pak, pitik enak ndi? Kira mangane karo iki no. Oh, cumomot. Aku apa doyan kok ngomongke. Ya to, Cer. Ya kita minta maaf pada Ibu Ketua. 1, 2, 3. Minta maaf Ibu Ketua. Semoga kalian panjang umur. Oh, iya, terima Ya, kasih. mangga sakin. Ngopo? Saben bengi nyawang. Mas. Kona. Yuk. Mas, jenggleng. Kowe diuncali centhek apa malan. Dijenggleng kok mlaku kok, Cang. Persiapan olahraga sih. Oh, ngono. Olahraga. Oh, bojo ya. Hey! Hey! Hey!
Ya maaf teman-teman. Maaf ya. Dijenggleng. Ya anu latihan toh, aja ning kafe terus. Mumbul ngono kae lho, Mas. Tundang tujang. Ya bali ini. Mumbul sirahe sik. Ngene. Siap. Ya ya. Tak tunggung ya, Cak Bagus. Oh, aneh. Ya, cahil. Lah wong piye ta nyen saya pameten ya, Bu? Nggih. Lah wetekno wong yo suaraku kan serak-serak basah. Biyen gaweanku sadurunge nyanyi ki lho. Piye? Rocker. Wah, rocker. Ngeroki karo. Rombongan kernet. Hah? Mula ya rada serak, ngoten nggih, Bu. Ya lumrah wis kaya bis kok. Ya. Yen macam Ya ya. Among karo jana. Hey! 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 Ose. Ose. Yuk. Gak petak blas. Gak petak blas. Dek mau. Sing ngendangi bodho banget to. Kowe kuwi sik gak iso ngepaski. Tapi ya ta? Kowe gak tau mau latihan. Nek gladi bersih arep main teko. Sing ngendangi aku mudeng, sing ngendangi ora mungkin akur karo aku. Lah ngopo? Iki biyen seneng bojoku kok. Kowe iki wis tau seneng biyen ya, bojomu? Iya, tapi Terus? mbok ning ngendi wae tetep padu terus. Lah terus? Ya ngono kuwi bocahe. Lah kok milih sampean? Lah ya piye bayaran itu Kang Kendang piro to? Ngece wong iki. Ngono. Wong anane laras ki pek Lah. gelem karo kuwi welas. Hah? Welas. Biyen pas laras mendem jadi ora sadar. Kaya gelem ya. Yuk. Aku ya. Kawan kembang. Ya. Kembang wae. Dicengleng to, Mas. Guna. Tak genduk-genduk. Oke. Aku Mas. Ya, iki. Kok makpret toh? Nggo apa ta? Kamu bawa apa sih sayang? Mesti elek terus. Ya enggak usah nangis gitulah. Sudah. Jangan dipikirkan lah. Ya sudah biarlah sudah. Sudah jangan kau pikirkan lah. Aduh. Gelungan udah lo Mas. Ora, aku ketoblos ceplekku dhewe. Ya terus. Jare. Aku kan ya wis tak komprinso. Oh, ya digleng ngono no. Rambutnya dikongkrinso. Iki lho, rambiku. Pacitan. Yuk. Ngopo jepah banget. Ya terima kasih ya Allah, terima kasih teman-teman. Terima kasih. Gimana Doraemon. rasanya? Hah? Gimana rasanya? Seneng banget ya Allah, terima kasih. Seperti apa? Kau bayangkan seperti apa? Seneng banget, makasih ya Doraemon. Makasih ya. Oke, terima kasih Jayen. Ya. Yuk, panas. Kowe. Apa? Panas. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kau piye? Jangan sok-sok Nano, bakal nganggo parian. Yo cepet, kuwi wis medal es lho. Wis medal es to?
Parian. Ugo ngoke. Ugo, siramu. Balina, Aku cepet. ta. Oh, ana timun. Ana timun. Diris-iris. Iris-iris. Dadine cilik-cilik. Piye toh? Jare Princess mohon ya, kamu jangan bodoh-bodoh sih. lah iya ana timun. Ana timun. Diiris-iris. Iris-iris. Kan dadine cilik-cilik ora utuh Mas Kincer, ya Allah. Iris raimu. Ayo kowe. Cepat Atin. Ana telek. Hei! Oh, disanteni. Nadiana pesek ning ngangeni. Atin ngerti coba. Parian Mas. Varian. Ana susu. Susu. Direbung semut. Semut. Keleme mlebu yen wis diemot. Apa kuwi? Kuwi piyayi Putri Dondom. Apa ya? Aku ki ketua kok ora diajeni to. Kat mau plak-plok. Gelunganku sar muncul ki. Maaf Bu Ketua. Iya, semoga kamu panjang umur. Atin varian ngerti. Entut. Pari kok entut to, Tin? Pariani Mas. Ya aja entut, mau Pari- talek kok entut. Ken podo. Siapa? Entut. Entut. Adai kerenjang. Saya sing ngadahi piye lho? Dhuwur diemot, ngisor digrayang. Wong Dingake. nyuling. Oh iya. Gak iso. Turit kene lho, pas digrayang kene lho. Ini. Ah! Oh, kleru. Apa? Biar Areva musik nggo tuang sulung orang ini. Piye? Ngene. Sulit. Iya, Ambo. Ombo, monggo kok ombo. Ya, monggo. Monggo ombo. Monggo. Gendang ta. Loh, piye? Ah, biasa wae ta. Loh, lah aku matau ki majane wis tak kon ngombe lho. Diem. Ana kodhok, Ana kodhok, kalungan impus. infus. Perti saka Mas, Iya, Nduk. turu nglipus. Iya. Lah piye? Ngapunten nggih, Pak. Arifah musik iki isine wong cacat mental tok dadi. Alae lah golek upong kok kaya kene polae Lah Gusti. iki sing varian sapa hari iki? Kamu. Aku. Kowe, heeh. Tata sik suarane. Lenco. Latihan urung. Aku urung. Oh ya. Aku ketua, beri aku waktu. Oh iya sudah. Ya, semoga panjang umur. Semoga panjang umur. Lenco. Wis ora dianu lho. Dibumbu sambel. Aku mancung ora gawe anyel. Oh iya. Menika ngagem reog mboten, Pak? Mboten. Ngagem Nggih. nggih? Ngagem Mboten. larang. Nggih. Pak Pucu pita Maaf, balik. ayo cepat. Ayo cepet, Gus. Siap, Bu. Nanti mau. Panah, oh nggih Bu, tahun baru tuh mriki Nggih, mau nggih Bu. nggih, nggih. Nggih, tahun Kita baru kan nggih. dilarang dor-doran. Iya, Jadi iya. mending lihat Areva, oke? Cus. Semoga panjang umur. Panas udan panas saling-aling. Wes sing bengak. Kusik. Rasa pernah boy jan kerancingan tenan. Reo kan juga ketipung. Nganggo piye coba? Ada ketek lho. Kok enek kerontong kok. Lah ya Bukan tidak. atas piye. Ya sudah dikembalikan. Enggak usah marah. Ya sudah lah. Apa artinya? Eh. Iya toh aku baca joget barang kok. Yuk. Panas udan panas saling-aling. Kudu ngerti ya. Kowe tuku riok aku ning Amigo lho. Ah, Iki si dore. reog ya dadoi plastik lho. Wah, potok pating keras. Monteng kerusak. Caping gunung. Kleru. Hus. Oh, Plastik. Alah. ya Allah, kiwetan endi? Bila Anda haus, minumlah akuarium. Wah. Yo, tung tung tung. Ngapa? Oh, persiapan
bubut. Jopo ki ya bismillahirrahmanirrahim kok. Jopone ning kono. Oh, bubut kauan. Oh, dadi jopone kuwi. Bayaran 100 sarung arek kendang. Ayo ke sana. Dadekno sapa dadekno? Heh. Aku ketelusupen iki. Oh, kesurupan. Kesurupan dhek. Telusupen mripate iki ra iso. Cer. Iki sapa iki? Iki sapa? Pengen kenal aku. Sapa? Aku Robertus Partowiyojo. Lho setan kok jenenge Robertus sih kok ya aneh. Setan gaul tahun 2015.
Kersane Mbah Robertus. Semoga panjang umur. Sapa? Sik panjang umur. Kabeh. Amin. Para niaga, para widowati, para tamu lan ugi sing hang menggugati. Amin. Mugi-mugi menuju tahun 2015 tambah sukses. Amin. Rezeki lancar. Amin. Nyambut gawe wilujeng urene alangan apa. Amin. Amin. Matur nuwun Mbah Robertus. Syaratipun napa Mbah? Kene iki luwe iso sampurna mau dongaku ya, Nduk. Iki syarate angger bathu iki incer templeke ketane won. Loh. Lah terus kok nempleki kok Sing sapa? nempleki sapa? Setan kok dremis. Setan ndek dremis. Remis dapurmu ya doyan kok ya. Setane tipis. Ngene. Itu tuanggane kene sing nempleki. Sinten? Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Aku ramane aku. Ketok rada mbrebes ngoten. Pak Lurah. Pak Lurah mak teratap ngono lho cer iki sembrono cer. Pak Lurah, salim wae ya, salim. Ajaan salim Ora usah nganggo arta apa penting katresnan paseduluran kanca-kanca Areva ditampa ning kene. Oh, nggih, Sampe nek amin. digawe kudu nanggap Areva musik. Nggih nggih Pak. Ning MC-ne aja kincer kae lho ya. Ora bakal apik engko. Oh, dadekno kudu kincer. Kudu kincer, Mbak. Ya kudu. Weh. Kincer kudu digawa terus. Iya, mergo digawa nggo ngeboti mobil ya. Oh iya, mobilnya kincer anyar. Alah putih. ngomongke. Rupane putih, dhuwur enek lampune. Iu iu iu. Ambulan. Ambulan ya Nyuk. Aku njaluk ngombe. Ngombe. Wes, Ngombe mak, ngombe kuwi. Iki matur nuwun banget karo sing menggugati ya. Nggih. Iki dikei rokok Daniel iki luar biasa. Matur sembah nuwun. Lagi iki ya, Lah Mas. iki kudu dadi contoh. Sampeyan tahun 2015 kudu Daniel kabeh wong sing digawe. Aja nganti 76 ra doyan aku. Ya, cocok. Iki kasete dolen ta. Ben diru-ruke sing para-para pinisepuh sing digawe bakal esuk tahun 2015. Cocok ora? Cocok. Cocok ngono ra melu nglambe lelen. Dan dimiki gendang metu. Aku njaluk ngombe ora doyan teh, tahe pahit mau. Terus Aku njaluk aqua. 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 Mi ono nang. Mi ono. Di anu sik japani sik, dijapani sik. Japani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wis mari. Alhamdulillah mim bosok kuwi. Wis metu ta? Anu ki mambu-mambu bakso iki. Oh, bar mangan bakso jare. Bojone Areva musik. Hah. Nyai kondang pangane bakso. Lho iki malih meneh. Apa? Mambu mie ayam iki. Oh, bar Wah, mangan bakso mie ya. ayam. Malih meneh yen. Apa? Mambu sate. Heeh, mau mampir tuku sate. Wabar bakso mie ayam sate. Pangananmu kan. Iki mambu meneh. Apa? Mambu batang iki. Batang. Aja ngono kuwi to. Sing perkewo kan aku. Lah apa? Lah batange ning kene. Ya semoga panjang umur. Sadurunge aku mbok nyek kan tak nyek dhewe. Ya udah, yuk. Wes. Nadyan wadon sarta lanang. Wes. Kesuwen inumane banyu. Aku wang. Yuk. Mane banyu aku wang. Dat jaman berjuang.
Matur sembah nuwun. Dan ini sakum tamu besok kakung Semar Putri sampun katur